Assalamualaikum. Iki aku nang lokasi lur lur. Iki wis full rajut ya, wis full rajut. Ya, iki lho sepatunya rajut. Moro belakangnya ada mikro nih, belakangnya ada mikro nih. Engko tak sepilno mana ya? Iki jam 6:30 lebih. Ya, lokasi wis mulai rame. Iki kok full rajut iki lho sepatunya rajut. Wis poswane wis habis semua. Rajut iki nomor size nomor 3 besar 43 41 42 39 40 ya. Wis iki lho. Belakangnya ada mikro nih. Mikro itu karet lur jenenge ya. Mikro itu karet jenenge. Ya. Wis engko tak sepilno maneh lebih jelas ya. Saiki aku sik kate sarapan dulu. Makasih ya lur ya udah nonton. Assalamualaikum.